babar pisan aku ra nyolong tekono aku dididik bae iki saiki wis ra nyolong tapi nek mendem ngono. Kento nyolong kan mendem. Ora entuk nyolong apa aku ra dikokon bae nyolong aku sak karepku dhewe. Kita nyolong jarum super nyolong karepmu dhewe. Nggih, dhisik tapi saiki aku dipimpin wis ra nyolong. Aku mergawe mikul kayu gedene sakmono iki lho Pak. 12 10, 15 14. Mikul dhewe aku yo gelem. Aku di sesuk lho aku mergawe Pak. Enggak percaya delok ning anding TK anding pribendul enggak percaya. Yo. Nek gak percaya, Pak Riza, aku wedi kowe mbekku kowe Pak Riza. Angger ketok karo aku jang dinancingu tak. Aku wedi. Ludasmu kowe tenan. Karo aku macam-macam tak ulu tenan. Aku pokoknya aku ora maling, nek mendem yo mendem, penting ora maling. Aku jare mbah nek maling ora entuk mbae yo ora ngono. Aku mau nek melang bae aku dikongkon bae ora nyolong kok. Ini rokokan sih. Dikongkon mergo mboten Rokok sih. Lah kowe ku timbane nyolong rokok iki rokok sih. Rokok. Ya rokok sih. Kula mboten nyolong rokok, kula sesuk mergawe entuk duwe. Kula mboten aku kalih bae mong nek ora entuk nyolong entuke mergawe diwarai bakambet mergawe. Kowe nek sik kumat-kumatan nyolong ning piji. Wo tak kethok tanganmu tenan kowe. Mboten Pak, aku lho sak jeket dobane bae saniki mboten nyolong kula anggere dikongkon mergawe ning sawah macul yo macul sampe sikil kuning iki kepacul. Masa kamu kepacul? Lha kuwi to. Kale mendem. Lah kowe macul karo mendem salahmu dhewe kok. Lah piye wis kadung mendem lho. Ora entuk. Jarangmu cek sapa Pak? Jarangmu cek ra. Tukang narak ya. Ben mendem. Aku pokoknya ora nyolong karo mbae. Aku dikon mergawe mbah kampret kok. Lah motor bobong. Kula mboten nyobong. Lara busi nganu kabel busi niku copot lho mendedet. Mandedet langsung niku anu golbe siniku. Nonton langsung kobong. Tak tekoni.